warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinisepuh dalam para kesepuhan sedaya, bapak-bapak sesepuh ulama dan umarok, pangarsanipun Bapak Wahid saking Dusari, ugi Bapak Misbahul Ulum dan kemerahi sedaya, para lenggah kakung darah putri ingkang kita mulyakaken. Siang menika kula matur nuwun dhateng masyarakat Jeddah Bandungan dinampung jamaah Masjid Al-Miftah ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten namung mugi-mugi matur nuwun kula dhateng masyarakat Jeddah Bandungan, matur nuwun kula mugi-mugi klebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askarun nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askarukum linnasi. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng masyarakat Jeddah ingkang leres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh, wonten kalih tembung, setunggal Isra kaping kalih Mi'raj. Kalih tembung menika sedaya basa Arab. Mila menipun jelasaken ketawasul dhateng aturan basa Arab. Isra menika menapa, Mi'raj menika menapa. Wonten kamus basa Arab dipun sebataken al-Isra'u lughatan as-sairu lailan mutlaqon. Isra menika menggah bahasa maknanipun tindak wanci dalu secara bebas. Duka sinten ingkang tindak, kapan menipun tindak, saking pundi dhateng pundi, nitih napa tujuanipun boten urusan. Asal wonten tiyang dalu-dalu tindak namanipun Isra. Dengan dalu-dalu saking Jeddah dumugi prikon menika nggih Isra. Mudah. Saking prikon dumugi Salam Kaji nggih Isra. Melampah nggih Isra, mujib nggih Isra. Berarti sedaya nate Isra nggih boten. Isra menggah bahasa. Kaping kalih Isra menggah istilah. Menawi Isra menggah istilah menika tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanjing dalu saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina dipun dherekaken malaikat kalih Jibril lan Mikail. Nah jenengan lek Isra tanpa pederek iki boten. Jenengane nginclik iki boten. Ngertos nginclik boten. Terus Isra menggah istilah tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
wanci dalu saking Masjidil Haram Mekah dugi Masjid Aqsa Palestina kadharaken malaikat Jibril lan Mikail. Kaping kalih Mi'raj. Wonten kamus basa Arab dipun sebataken al-Mi'raj luwatan as-sulam. Miderek bahasa Mi'raj menika maknanipun ondo, napa? Ondo. Terus Mi'raj maknanipun ondo. Ngertos ondo mboten niku lho. Cara Banyumas Anda mau kemana silakan. Terus Mi'raj ki maknane ondo. Nek maksudipun sanes andhanipun akibat saking ondo kalau sinar wonten ondo yang saged minggah. Maka akhirnya bahasa Arab berkembang al-Mi'raj luwatan as-suud mutlakon. Mi'raj ki maknane munggah. Mbuh sapa sing munggah nang endi dhuwur apa cendhek ra urusan asal ana munggah jenenge Mi'raj. Munggah nang gendeng yo. Manepit kelopo deres yo. Mi'raj menggah bahasa. Lah menawi Mi'raj menggah istilah, minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Aqsa ngantos dugi langit Sabtu nitih buruk nggih mboten. Numpak buruk. Ngertos buruk mboten. Iki saiki ra ono buruk. Buruk ibu ngatur roh buruk. Mungkin terus Mi'raj menika minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing Masjid Aqsa Palestina ngantos langit Sabtu minggah karas mustawa sowan Gusti niku Mi'raj. Sedaya ngibadah niku dipun gawaken lewat wahyu. Kejawi sholat boten wahyu langsung Kanjeng Nabi pun timbali Gusti iki Isra Mi'raj bila Rejab niku sasi sing hebat. Perintah Allah melampaui sholat niku boten lewat wahyu ning langsung Allah nimbali Kanjeng lewat Isra Mi'raj. Mila wonten 3 bulan ing dawanipun dipun gandeng dening Kanjeng Nabi. Rejab, Sa'ban, Ramadan. Dawanipun dipun gandeng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadan. Dipun gandeng 3 bulan ingkang dawanipun pun gandeng dinamung niku Rejab, Sa'ban, Ramadan. Bab niku wonten hubungane Rejab nandur ganjaran, rumah nyirami ganjaran, poso panen ganjaran. Jenengan kepingin benjang poso panen syaratnya Rejab kudu nandur. Mboten saged Rejab ora nandur ruwah ra nyirami kok teko-teko Ramadan kepengin panen. Panene sapa? Kapan panene benjang tanggal 21, 23, selangkung, 17, 19 bulan Ramadan. Jenengane Lailatul Qadar. Iki panene niku pikantuk ganjaran ageng sanget. Pingin panen Rejab kudu nandur nggih mboten. Yen nandur wae napa kathah syukur menjenengan kersa benjang tanggal 1 benjang ngarep paling nggih mboten. Siang tanggal 1 Rejab
ganjaranipun kados siam 3 tahun kinarang cilanti siam tanggal kalih Senin Pon nggih mboten diganjar kaya poso 2 tahun siam tanggal 3 nggih mboten Selasa Wage nggih mboten diganjar kaya siam 1 tahun siam sedinten ing saklebetipun wulan Rejeb saklintunipun tanggal 1 kali 3 diganjar kados siam 1 wulan semono gedene Allah le mulyake wong sing padha mulyake sasi Rejeb mila menjelang Rejeb niku dipun anjuraken ngetingalaken kegembiraan menampakkan seneng ngetokno bunga-bunga mergo tekane sasi Rejeb mila di bunga-bunga nganggo maca selawat leres wonten kiai teng Purworejo ngetingalaken bingah duginipun Rejeb damel sakit sinten almarhum Simbah Haji Mahmud Pacalan Mudarjo Luwano Purworejo Mbah Mahmud Pacalan Mudarjo Luwano Purworejo niku ndamel singiran ngadepi sasi Rejeb damel syair Isra Mi'raj Kanjeng Nabi indahe ing wayah wengi dikerekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane niku sing nyusun tiyang Purworejo Mbah Haji Mahmud Pacalan Mudarjo Luwano Purworejo termasuk keturunan Mbah Mahmud niku almarhum Pak Ki Asyuri beliau Terasan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindahe ing wayah wengi dikerekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane kula nate mau singgih ngoten iki pinginane teng Budi daerah Banyumas teng Banyumas kula maca singgih ngoten iki terbagi sok ngiringi daripada mungkin dan Banyumas itu jajal bisa Pak Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindahe ing wayah wengi dikerekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane sholatu wassalamu ala Rasulillah sholatu wassalamu Bye.
boten kok direkam lho ujian nggih ngetokno bunga-bunga tekane bulan Rejab niku Pak Guru sewu huruf iku ro singkatan rahmatullah rahmate Gusti jim singkatan jurmul ngabdi dosane kawula terakhir bak singkatan birrullah kebagusane Gusti dadi sing loro HP sing siji Allah roe rahmatullah gematine Gusti nomor kali jim jurmul ngabdi dosane kawula nomor 3 birrullah kebagusane Gusti dosane kawula diubengi gematine Allah lan kebagusane Gusti Allah suwi-suwi dosane dhewe mumet wong diubengi kebagusan kalau diubengi rahmat apa maknane ing bulan Rejab niki dosa-dosa dadi ngapura dening Gusti dengan kata syukur datang Allah alhamdulillah menangi sasi Rejab gimana Rejab nandur ganjaran lenandur terus pundi Nabi paring ditutur tanggal setunggal dumugi tanggal sedoso saben dinten maos subhanal hayyil qayyum dinten ping 100 maos kali mlampah-mlampah kenging dipun cicil kenging dalu kenging siang kenging tanggal setunggal dumugi sedoso maos subhanal hayyil qayyum itu bentuk renandur mangke tanggal 11 dumugi tanggal kali doso saben dinten maos subhanal ahadis shoma ping 100 mangke tanggal 21 Rejab dumugi 3 doso maos subhanal raufir rahim dinten ping 100 iki nek ora ngaji ra ngerti ora ngaji kan ora maca apa-apa gitu dipun ketemu nggih benjang Jumat akhir Rejab niki wonten kalimat ing perlu jenengan maos iki dawuhipun Kanjeng Nabi Jumat akhir Rejab niku jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah anggenipun maos wonten ing tengah-tengah khutbah Jumat nek jenengan derek Jumatan mangke tengah-tengah khutbah ing khutbah ingkang muadzin maos selawat nggih mboten lajeng sing khutbah niku ngaso jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur ning maos kalih cerumi-cerumi ning mboten pareng maos cerumi-cerumi nggih mboten maosipun kaping 3 gangsal menawi mboten nyandak sak nyandake tiang-tiang putri ingkang mboten derek Jumatan Jumat akhir Rejab benjang kula suwun do kempal lenggah wonten griya-griya sing caket masjid napa tengriki mangke mireng adzan nggih lajeng tengah-tengah adzan niku do maos niku upami tiyang putri badhe derek Jumatan nggih kenging boten napa-napa tiyang putri ing sampun Jumatan boten perlu mangsuli salat zuhur ngoten niku lho pomo sok Jumat akhir nampun diadake napa tendang itu Jumatan kenging boten napa-napa kok jenengan tengah-tengah khutbah maos Ahmadu Rasulullah Muhammad Rasulullah dumugi Jumat Rejab akhir sing taun lancar rezekine
Mila Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah niku menjelang Jumat akhir kula anjuraken damel pujian minangka ngemutaken nggih mboten Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur sing ajeng Ahmadur mboten Muhammadur kok niku khairu sore ora pareng ditangwin mula ing maca Ahmadur mboten Ahmadur mboten Ahmadur Rasulullah Muhammadur ingkang wingking Muhammadur sing ajeng Ahmadur niku niki ngamaliyah rejek niki bentuk nandur ganjaran niki malah nate setunggal wekdal Kanjeng Nabi tidak anting pulang rejek dipun derekaken sahabat sauban lajeng Kanjeng Nabi miyos wonten caket kuburan Nabi menika kendel wonten kuburan niku lajeng Nabi donga. Sahabat-sahabat matur terus pundi Nabi niku sahabat iki sing nang kuburan iki duwe dosa. Disiksa dening Allah tak donano. Nabi niku sahabat iku upama sing nang kuburan sing disiksa kuwi biyen ki urip sasi Rejeb gelem poso raketan mung sedina ora bakal disiksa nang kubur. Mila penting banget poso Rejeb nggih mboten. Mugi-mugi do saged nglampahi Allahumma njang iku nggih ngapain nggih siang tanggal setunggal Rejeb diganjar kados siam 3 tanggal kalih kados siam kalih tanggal 3 kados siam setunggal tahun ngapain ini Senin Pon Selasa pagi sareng ngapain Senin Pon Selasa ngapain Senin Pon ayo Senin Pon Selasa pagi ngapain Senin Pon Senin Pon Selasa pagi ngapain Senin Pon Senin Pon Selasa pagi ngapain Senin Pon
sing takon piye mau kene berjalan ngaji jawab ngapain praktis gitu mungkin betul tidak betul itu karena sing takon terus jawab ngapain seneng apa terus gitu ya begini orang ngaji orang ngerti kok itu milo ngaji itu penting menawi saged ngaji itu saged dinten menawi saged sakilen Semarang Wetan Kendal wonten tiyang sak kecamatan saged dina ngaji kabeh namine kecamatan Kaliwungu tiang Kaliwungu itu sak kecamatan injing jonderek jamaah subuh kabeh rata-rata mangke bar subuhan bar wiridan do ngaji ora ketemu 15 menit saben dinten Kaliwungu ora wani pasar nek durung ngaji dhisik ora wani nang ngalas nek durung ngaji dhisik walikane kula jan rawani ngaji yo pasar sik mungkin bener Kecamatan Budi Kaliwungu tiang-tiang jedak lagu Kaliwungu wis apal kabeh lagu Kaliwungu apal betul itu apal jejak Kendal Kaliwungu ayo ajar kenal akhirnya apal lelenge mati ketuk ayo jangkrik apal kabeh mungkin betul wani nglire wani ngomong nono sewu menawi saben dinten dereng saged usaha pitung dinten sepisan padha ngaji nggih mboten niku mula pondok-pondok pesantren rata-rata gadah pengajian pitung dinten sepisan upaminipun pondok Watu Congol saben Selasa nggih mboten Tegal Rejo saben Senin nggih mboten lajeng nggih kula saben Ahad Maron Purworejo saben Rebo niku ampun ngantos kawan dosa dinten mboten ngaji nuwun sewu Kanjeng Nabi ngendika idza madha alal mukmini arba'una sobahan walam yujalisil ulama'a qosakol buhu wajah surah al-kabair Nabi ngendika dindi ana wong mukmin jaman 40 dina ora kumpul-kumpul karo kiai padha ngaji titik bali penyakit loro saka Gusti siji atos atine loro gampang nglakoni dosa gedhe 40 dina kok ora ngaji siji atos atine ati yen kadung atos dikandani ragu diwarai ra gelem dituntun rumangsa luwih pengalaman wonten mboten yang ngoten niku lho teko prawone ayo jajan langsung nuwun sewu 40 dina kok ora ngaji siji atos atine loro gampang nglakoni dosa gedhe naudzubillahi min mila Kiai NU bijaksana menjelang tekane atas ati 40 dina hari ke-35 diadakan pengajian jenenge pengajian selatan ana sing pendak ngaturake ana pendak ngaturake nggih mboten kula suwun sing do sregep nekani pengajian selatan ing putri-putri sepuh-sepuh tak suwun do nekani selapanan muslimat NU sing kakung-kakung selapanan NU nggih mboten sing putri nom-nom nekani selapanan Fataya nggih mboten aja 80 tahun daftar Fataya supaya ngono mboten sing nom-nom nang do nekani selapanan Ansor nggih mboten niku derek NU niku penting
sewu. Bila 40 dina ora ngaji titibani penyakit loro. Mula sadurunge 40 dina hari ke-35 diadakan pengajian selama. Malah nek sing wis do derek toreko sewulan pisan 11 nggih mboten lho. 30 dina do ngaji jenenge napa? Maca manakib oleh barokah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir niku tiyang soleh kok diwaca manakibe temurun gematine Gusti. Pramila Nabi ngendika idza dzikra sholih nazaratir rahmah. Yen ana wong soleh disebut asmane diwaca sejarahe, diwaca manakibe temurun gematine Gusti. Yen Allah kadung gemati lampah sak lampah serba kebenaran nggih mboten. Yen Allah gemati lampah sak lampah serba kebenaran kulaan yo kebenaran adol yo regane kebenaran mergo digemateni Gusti. Lenandur yo kebenaran tukule yo kebenaran mergo digemateni Gusti. Nek Allah orang ngedun digemati kadang-kadang nanduri pari tukule suka teki mudeng bener mergo ora digemateni Gusti. Supaya Allah gemati sing kerep ngrungokno sejarah wong saleh. Sejarah wong saleh disebut jenenge berjanjen manakibah. Niku nyebut yang saleh. Yang saleh niku nanti disebut asmane tiang paling saleh Kanjeng Nabi. Linangkung jenengan ngantos nyebut asma Nabi, wong ki nyebut asma gelare Nabi wae. Ati diparingi tentrem sing paring Gusti. Ki nyebut gelare durung nyebut asmane. Mula guru hadrat iki nyebut gelare Kanjeng Nabi. Nabi gadah gelar Habibul Qalbi. Kok jenengan kerep nyebut Habibul Qalbi tentrem atine. Disebut dolaku kena ya Habibul Qalbi monggo ya khairal baraya ya rizki takdir haqi rasulul hidayah ya Habibul Qalbi monggo ya khairal baraya ya rizki takdir haqi Rasul Hidayah ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah salam
Ya Rasulullah, ya Habibullah, inna jidya Tuhan binuril hidayah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, cinta bidinillah, cinta kullal baraya. Ya Habibullah, ya Habibullah, ya Bashirul Khair. Ya Rasulullah, ya Dalilan Nur. Ya Habibullah, ya Habibullah, ya Khairul Baraya, ya Nabi Hati Rasulan Hidayah. Ya Habibullah, ya Khairul Baraya, ya Nabi Hati Rasulan Hidayah. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Bila Isra Mi'raj iki hari ulang tahun perintah sholat, iya betul. Simbah Haji Ahmad Abdul Haq Dalhar waktu Comol, Mbah Ahmad ngendika sholat tanpa wiridan podo karo kapal tanpa penumpang. Mbah Ahmad waktu Comol ngendika senajan kapale gede kosong rano penumpangi nang segoro kena ngombak goyang ditumpaki ora tenang. Mula wong sholat nek ora wiridan kon tenang khusuk angel. Wiridan ki ndadekno khusuk wong penumpangi. Malah grab tanpa penumpang ra entuk duit. Mudeng mboten Bapak. Mula penumpang ki penting. Mudeng mboten. Niki kula tiyang bandhangan duwe sikiran salat sunat ojo nganti ketinggalan. Monggo nunggu imam sing tapi puji-pujian. Imam rawuh dikamati banjur salat. Ojo bubar yen durung rampung wiridan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilai sholatan la ilaha sholat tanpa wiridan podo karo kapal tanpa penumpang. Mula senajan kapal gede ning ra ono penumpange nang segara kena ombak goyang ditumpaki ora tenang. Mila menawi jenengan boten ate wiridan salate kon khusuk angel nggih. Supaya khusuk wiridan, supaya ajeg wiridane nganggo guru jenenge Thariqah. Nggih mboten. Badhe derek Thariqah Saliyah tengen Gus Ngali waktu Congol monggo nggih mboten. Badhe derek Qadiriyah Mbah Pak Sepuh nggih Pak Lukman saking putra Mas Ulung nggih mboten monggo. Ajeng derek Naksabandiyah dengan Mbah Misbah Citran Bandungan saniki Pak Hasim nggih mboten monggo. Mula Thariqah ki werna-werna ana Qadiriyah, ana Satoriyah, ana Naksabandiyah
Qadiriyah, ono Sadiliyah, ono Tijaniyah. Sing ora ono iki Dendengiyah, Ngeyeliyah gitu. Gue suwi-suwi kocrok ya. Mudeng baru-baru. Genah baru. Apa nih? Teng tanah Jawa niki Pak Gunung Sewu sing paling kendel banget nantang londo kuwi santri sing wis toreko. Sing paling kendel nantang londo santri sing wis toreko. Wonten santri sing wis toreko. Lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kala asmanipun Antawirya, sinten? Mondok teng Tegalsari Jetis Ponorogo. Dadi santrine Mbah Kyai Haji Hasan Besari. Mondok teng santren Mbah Gelen Purworejo. Ngaji tafsir Jalalain dateng si Mbah Kyai Haji Baidowi santren Mbah Gelen Purworejo. Ingin semari wonten Gugikan Bantul Yogyakarta. Antawirya kalau ngaji ilmu tarekoh dateng si Mbah Kyai Haji Taftazani Kartosuro. Napa tarekoh Satoriyah kados sebagai Imam Purworejo, kados sebagai Zen Marang Purworejo. Antawirya ngaji ilmu gembelengan, ilmu kanoragan, ilmu banser, ilmu pagar nusa, ilmu polisi. Dengan Mbah Kyai Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ngaji ilmu gembelengan bangsane Alko Tri Barbiru Prem Pekto Ayustigi nggih niku. Dateng sinten Mbah Kyai Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Antawirya menika Bu sedo dipun sarekaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantai Losari. Samonate dumugi Pantai Losari, Pulau Sampur. Ikan kerapu di Pantai Losari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak muda, konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji, pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benar Mas. Mudeng berwarna. Antawirya menika oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Peburan. Bahkan oleh pemerintah Antawirya niku namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya patung numpak jaran nganggo jubah serbanan ana kerisik dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sanesor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekare Bawana. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku santri ahli tarekat. Asmane asli Antawirya, asmane santri Mustahar, asmane Kiai Abdul Hamid, asma masyhure Pangeran Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Naloko Sayyidin Panonotoho Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gula Selawat apa? Mbok menawi wonten badhe rekam kula wangsuli. Lho Diponegoro niku tiyang soleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Mbah Mat Wasudamal ngendika omah-omah kok gelem masang gambar Diponegoro. Aman slamet Mbah Mat Wasudamal ngendika dalemipun Mbah Mat Wasudamal ana gambare Diponegoro numpak jaran nganggo jubah serbanan ana krisik.
dalem Gus nali wonten Jawa ana gambaripun kula nderek Bapak wonten Jawa. Griya kula tak pasang gambaripun kula, kantor pondok tak pasang gambaripun, kantor SMP, SMK, MT, SMA, kampus tak pasang gambaripun kula. Dengan masang sapa ayu? Kok pasang Nafa Urban ya? Diganti. Mudeng betul. Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Kiai Abdul Malik Kedung Paruk Sukaraja Banyumas Mursyid Parekoh Naksabandia. Di antaranya Simbah Kiai Badrul Sholeh Arif Purwasti Kediri. Di antaranya Simbah Kiai Bikron Abdullah Keturunan Semarang Mursyid Parekoh Kofidia, dan masih banyak lagi. Wonten sing rekam boten? Kula wangsuli asma Diponegoro. Wonten sing rekam? Ana sing rekam boten? HP pun siap lamanan nggih. Nggih. Kula wangsuli asma Diponegoro komplit nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas kula wangsuli nggih. Pun siap HP nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati Ingalogo Sayyidin Panotogomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apa? Paling mau Gua Selarong. Pramila menawi jenengan kersa tindak dhateng Kota Magelang, mresani kamaripun Diponegoro wonten kantor Ekskarsian Gedung, sekarang namanya Bakorul Dua Jatan, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran 3. Kula sampun ningali langsung wonten Karsin Gedung niku. Tilaran Diponegoro 3 sepisan Quran, kaping kalih tasbih, kaping 3 kitab pondok pesantren judulipun Fathul Qorib. Itu peninggalan Diponegoro. Tilaran pertama Quran. Lah Quran Diponegoro tiyang Islam. Tilaran kaping kalih tasbih. Lah kok tasbih Diponegoro ahli zikir malah tarekoh. Almarhum Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta, mengatakan Diponegoro tokoh tarekoh. Tilaran kaping 3 kitab Fathul Qorib. Kitab pondok pesantren Diponegoro, santri pondok bermadhab Syafi'i. Traweh 20 rakaat, subuhane nganggo kunut, Jumatane adane loro, salate nggo usoli, bar salat wiridan. Lho nggih betul. Bar salat wiridan, sadurunge salat puji-pujian. Yen luar sadrangan, nggih betul Bu. Do nyadran. Malah cara Bandungan tambahin nanggap proses wong. Do nyanyi bareng-bareng. Anake wong tani omahe nang pinggir kali yo bareng yo. Apa lagi? Do misal itu nggih betul. Ini sejarah ini. Jadi sing paling kendel nantang londo ki santri sing wis tarekoh. Dereng wonten setengah tahun Profesor Martin saking Belanda berpidato ceramah di kampus Gajah Mada. Profesor Martin mengatakan dulu itu Belanda paling takut dengan santri yang sudah tarekoh. Sejarah Diponegoro menghimpun kekuatan perang musuh Londo gangsal tahun 1880. Senajan namung gangsal tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis. Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Pangeran Diponegoro. Sejarah bolongan jenengan dolere toreko niki legesan tilarane kesepuan-kesepuan Jawa Jawa Kulon iki betul. Niki termasuk apa Pangeran Diponegoro.
Kalau anjuraken do masang gambare dipendol pados tentoken kathah nggih sisa dia kata gambar apa pangeran dipendol numpak jalan nganggo jubah serbanan ana krisik nggih dipun nggih timbang masang apa masang apa ubah genti dipendol sejarah Milo iki penting tiang soleh diwaos sejarah disebut asmane temurun rahmate Gusti. Tiang soleh itu termasuk Syekh Abdul Qadir Jai niku wayah dalem Kanjeng Nabi Syekh Abdul Qadir Romo asmanipun Sayyid Abu Soleh Janki Dausah dan ibu asma Syarifah Fatimah. Syekh Abdul Qadir menika lahir malam setunggal bulan Ramadan. Menjelang lahir Kang Rama Sayyid Abu Soleh dalu-dalu nyumpena pinanggih Kanjeng Nabi. Nabi ngendika, "Putuku Abu Soleh, kowe diparingi anak lanang dening Gusti." Nabi sing ngendika iki anakmu kang bakal lahir kuwi anakku dhewe, kekasihku lan kekasih Gusti dawuh Kanjeng Nabi. Derajate anakmu dibanding para wali-wali kaya derajatku dibanding para nabi-nabi. Sinareng mas subuh lahir jaler saestu cocok karo kengimpen. Nuwun sewu yang cetak sak kiwa tengene kapan gadah garwa ngandhut sepuh biasanya setelah kepingin ngerti lanang koridor pribadi menawi sakniki gampil wonten USG lewat dokter riyen dari wonten USG lajeng bertakon dukun bayi mergo dukun bayi iki duwe ilmu titen babagan babaran takon dukun bayi mbok bojoku meteng tuwa meh babaran lanang koridor mbok dukune kono gere bojomu meteng lonjong apa buntut piye to mbok ngene sing wis nek wong ngandhut kok wetenge lonjong biasane anake lanang nek buntut wedok nek lonjong lanang mergo lanang ana lonjongane iki lho lonjongan iki penting niku jumen interes kepentingan kemanusiaan mulai tekan omah nyawa bojone iki turu nglikar nang kabeh lonjong kok buntut suwi-suwi jujur kadang-kadang kita lonjong, kadang-kadang kita buntut, gitu kan? Takon dukun bayi liyane, mbok bojoku weteng tuwa babaran lanang kok wedok mbok dukune kandha nggih bojomu kemprok ora sitan lho. Piye to mbok? Dukune kandha kene sing wis-wis nek wong ngandhut kok bola-bali Jakarta, bola-bali ngilu, bola-bali nang pulang, bola-bali ganti klambi, sing wis-wis anake wedok, mergo akeh wong wedok pirsian. Tapi nek bojomu kemprok lanang, mergo akeh lanang kuwi kemprok. Nuwun sewu. Kemproke wong lanang ora iso ditutupi ngene. Wong kula semar piyambak wonten tiyang gadah griya. Griyane sae masang tanggalan kalender ana gambare Mbah Kyai kober-kobere cantele kathok jajan dhewe. Wong kula semar piyambak mobil kemproke wong lanang iso ditutupi. Tapi ramane Syekh Abdul Qadir menika preso menika putra jaler ora saka dukun bayi saking Kanjeng lahir menjelang subuh sinar subuh dumugi duha zuhur asar bayi Abdul Qadir kalau sak dangunipun bulan Ramadan bertahun-tahun menawi siang boten kersa nusu dhateng ibu. Apa maknane Syekh Abdul Qadir kawit alit iki wis poso. Bayi wis poso. Syekh Abdul Qadir jae. Iki ndak ana bayi poso.
jedak ono bayi 50 tahun ora poso. Lah awan-awan rusuh ayo. Sebelum pengalaman rusuh juga. Mudeng betul. Syekh Abdul Qadir itu 6 tahun hafal Quran. Syekh Abdul 6 tahun hafal Quran. Kulo pun 70 tahun hafal wal kasri Fatihah. Bila sembilan nek surat itu Alif Imran Fatihah sing ora hafal, Baqarah yo ora hafal. Apalagi si jeda-jeda wal kasri falak binas ila Quraisy apa nek sing ora apa mula riyen wonten tunggen wonten santri pondok larit iku didamu Mbah Kiai jeneng surat Quran kabeh sing loro surat sing pendek-pendek sing siji surat sing dawa jenengane surat Alif Imran surat itu Mbah Kiai damu jenengmu sapa kula ngasri Pak jeneng surat kowe jenengane ngasri kudu hafal surat al-ngasri wong jenengane ngasri hafal Pak jar diwaca hafal wong cendhak banget Bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana fi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr Pak ngendika kowe jenengane santri sembodo jenengane ngasri apa surat wal ngasri aku seneng duwe santri sembodo kowe lah kowe sapa jenenge kula Falaki Pak jeneng suratnya kowe jenengane Falaki kudu hafal surat al falak apa Pak jal diwaca apa wong cendhak banget Bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad Pak yen diko kowe jenenge santri gentleman jenengane Falaki apa surat al-falaq akhirnya sing calon turun jenengane itu Imron surat itu banget didamu Mbah Kiai jenengmu sapa bener wae lawan kuatir kon maca surat Alif Imran sapa jenengmu bener wae sapa to jenengmu akhire ngaku Pak Kiai kula pancen namine Imran ning parabane kulhu kula kan maca kulhu tak Imran kulhu mudeng betul mula paraban iki penting ada jalan keluar dipenegorokan sing kondang asma paraban asma aslinya kelompok situ sih kelompok ini betul mula paraban ini penting ada jalan keluar akhirnya kon maca kulhu bila zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng wonten sahabat menawi ngimami sholat niku bar Fatihah maghrib isya subuh bar Fatihah rakaat sepisah rakaat pengkali ora tau ganti-ganti surat Ikhlas kulhu pirang-pirang wulan sebagian makmum matur Kanjeng Nabi niku menawi ngimami bar Fatihah niku boten nate gantos-gantos surat Ikhlas terus pinter-pinter wulan apa iya inggih dilalah imam kalau sowan Kanjeng Nabi ndamu apa bener kowe nek imami jare bar Fatihah suratnya atau ganti-ganti surat Ikhlas terus inggih Kanjeng Nabi maksudmu apa Nabi saya sangat mencintai surat Ikhlas saking cintanya saya kepada surat Ikhlas saya baca terus di dalam maupun di luar sholat akhirnya pun Kanjeng Nabi boten nyalahke tiyang niku malah Nabi ngendika ping 3 sodakta bener kowe malah ngono Kanjeng Nabi malah Nabi nambahi pangandikan hubbuka lil ikhlas al ikhlas yudkhilukal jannah Nabi ngendika anggonmu mencintai surat Ikhlas nganti kok waca bola-bali surat Ikhlas bisa mlebokno kowe nang swarga Nabi ngendika pramila meneng kiai imami bar Fatihah suratnya atau ganti-ganti aja dalu kok malah bedean mesti guru ngawur kadang-kadang lemah mengganti karo guru meneh gitu. Islam itu jembar sing ngalim pinter kanggo sing
bodho sak mampune kanggo sing penting istiqomah. Kalau pami jenengan rapal surah-surah betul apa sak mampune apale kulhu falak binas kerap diwaca mlebu ning swarga. Islam itu jumlah sing ngalih pinter kanggo sing bodho sak mampune ya kanggo sing penting istiqomah. Ya sregep jamaah, sregep ngaji, sregep wiridan, sregep maca selawat. Nggih mboten? Selawat orang kudu bahasa Arab. Selawat basa Jawa kene. Wonten selawat Jawa karanganipun Mbah Mat Watujono. Saged selawat nang basa Jawa Mbah Mat sing kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci monggo kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur kanjeng Nabi sahabat lan nyebut asma Allah salawat salam katur kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci burung pas atur ini jajal alam kanthi nyebut asma Allah latihan meneh kadroh ngasusik gua bareng-bareng direkam niki selawat karanganipun Mbah Mat Watujono basa Jawa nggih kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci apa selawat Jawa kenging donga Jawa kenging Simbah Kiai Idris Marzuki Lirboyo ngendika kowe iki nek nampa donga-donga Jawa saka kiai-kiai sing mantep. Mbah Idris Lirboyo ngendika kula kemutan kae kiai-kiai donga-donga Jawa ora ngarang dhewe. Mbah Idris ngendika kae kiai-kiai donga Jawa kae ijazah saka para wali kae donga Jawa ya ora ngarang dhewe. Wali-wali ijazah saka Nabi Khidir nganti saiki isih sugeng menguasai bahasa seluruh dunia. Nabi Khidir bahasa apa wae iso, bahasa Madura, bahasa Sunda, bahasa India iso. Nabi Khidir ketemu wali saka tanah Jawa nijazahi nganggo donga Jawa. Ketemu wali saka India yang nganggo bahasa India, bahasane Saruhan Nabi mudeng betul. Ketemu wali saka Amerika nganggo bahasane Michael Jackson, mudeng betul. Mula ana donga Jawa saking Mbah Dalhar. Cok kula waca Mbah Dalhar itu termasuk kiai asring kinangge Nabi Khidir alaihi salam. Syekh Mahmud Cirebon niku nyusun kitab nerangno kiai-kiai lan tarjo sing cok ketemu Nabi Khidir, di antaranya Mbah Dalhar Watujono. Kula donga saka Mbah Dalhar niku donga Jawa. Allahumma ubah bisa nyanyi bisa Allahumma ubah muga-muga pinaringan slamet. Allahumma ubah
pun apa? Monggo kaya teng putih tugas infak. Monggo mau selamat kalih do ngobati penyakit ini. Beli ngobati nyontoh Kanjeng Nabi. Nabi ngendika dawuh warga kum bisedekah. Obatono penyakitmu nganggo sedekah nganggo infak. Para mila menawi mau salat mangke nggih. Niki ana petugas infak mubeng jenengan ngisi infak. Niatono ngobati penyakit, mangke kondur pengajian saras kabeh. Tapi nek ngisi sithik obat sing murah. Pasal diapet duwe cak motor mabur iki lho. Mudeng mboten. Selawate nggo selawat sing tidak terjadi salah paham. Sallallahu nggih sareng-sareng monggo do ngisi infak. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin abadal mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin abadal mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin Sayyidil mursalin Awasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah bi ahli badri ya Allah sallallahu rabbuna ala nuril mubin al mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil mursalin eling kita sami anak murid Syekh Abdul Qadir monggo nyuwun pangapura lantaran Syekh Abdul Qadir lantaran Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin abadal mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidul rabbuna ala nuril mubin abadal mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil mursalin mesti makbul sawa mandi nyuwun Syekh Abdul Qadir nyuwunaken pangapura marang Allah kang sifat ghafir marang Allah kang sifat ghafir sallallahu rabbuna ala nuril mubin abadal mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin abadal mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil mursalin mila kula sanget kemantep anggenipun ngalap dikir dekaken oleh kopipun guru kita Syekh Abdul Qadir guru kita Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin abadal mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidul ala nuril mubin
Zikiripun kita sami mikir jahar kalayan sirri nebus dosa lahir batin lantaran Syekh Abdul Qadir lantaran Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin mantap binjang wonten dinten akhir untung-untung mlebet suwarga derek dateng Syekh Abdul Qadir derek dateng Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Sayyidil Mursalin Nuwun sewu mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi niraos sedaya paring jembar rezekinipun. Kabeh urusanipun sinembadan penyuwunipun istiqomah ibadahipun sehat waras badanipun kabul kajatipun ical wontenipun soleh-solehah putra laliripun. Mekaten sedaya kalpatan ing pangapunten hadana wa iyyakum ajmain. Monggo kita tungani lan kumpulin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik wa maghfir lana dhunubana khotoyana kullah wa dhunubana abaina wa ummahina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikina wa dhunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadhihi qaryatan cetak wa hawaliha ma'muratan bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakah wal khairat wal futuhat wal hidayah wa kathratil jamaah wal talamit wal arzak wal istiqomah was sihhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalpatan pangapunten wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.